Alhamdulillah. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Namanya siapa ini? Rafika. Omahe pundi, Nduk? Udah nawu mriki Gus. Udah nawu, pase. Pelosok kursi niki pertigaan masjid niku ngalor. Ngalor. Masjid. Lampu merah. Boten. Dusun pelosok kursi. Wo, desa Mangunan. Nggih. Wo, yo Mangunan kene to. Rafika iki umur piro to iki, Nduk? 22. Wo, sak cah hadroh layak iki cah hadroh awakmu muni ngono au iki nyapa ngono. Kowe iki ambeien apa piye pegel aku jeneng sisi. Iki lho anak benggono iki lho au ora genah. Wo umur 22. Kuliah apa kerja? Nggih, bulan depan sidang Gus. Di mana kuliahmu? Di UIN. Tulungagung. Nggih. Sik, sapa ya hadroh kuwi ning Tulungagung sapa? Falah. Enggak kenal Falah awakmu? Boten Gus. Yadi, supir. Boten. Poh, Yadi ya ora terkenal blas. Dani Hadro. Kenal. Kenal? Nggih. Dani wi ning kampus piye Dani wi? Sik lah aku tak karo nglacak pisan iki. Niku cutting Gus. Katingi apa? Kakak tingkat. Oh, kakak tingkat. Bahasane cah kuliah gare pegel aku. Kating. Malah pegel aku. Ngene iki lho gayane cah kuliah iki sok yes ngono. Dadi kakak tingkate nek muni kating, Gus. Apa kuwi? Mending ae dhewe leting. Nek aku karo Pak Polisi leting aku. Oh, kating. Dani kuwi. Nggih. Sampeyan jurusan apa? Kula jurusan hukum keluarga. Hukum keluarga. Ora oleh tukaran lho berarti sok nek Rabi. Nggih. Nek Dani wi jurusan apa? Mboten ngertos kula Gus. Mboten ngertos. Sesuk sidang. Nggih, bulan depan pandongane Gus. Kuliah sampean ngekos apa nduduk? Kula ngekos. Ning kono? Nggih. Oh. Au nyapa tak kuaplaki lho engko hadroh iki. Wes aja kok duda wi kos-kosanmu wi, cacah kuwi. Bodho mokel ae engko malan. Nganu lho Nduk kerep mulih tapi omahe cedhek kok. Nggih, kadang Gus, soale kesel wirawiri. Mau kesel wirawiri, nggih. Mugi-mugi hasil lah ngeten iki jenengan iki pancen sering to melok rutinan ST. Nggih Gus. Teng Setiap- pondok Napa nggih, setiap Senin Kamis teng Tulungagung nggih kerep. mangkat nganu kos-kosan. Nggih. Oh. Ning HP-mu nek nomere hadrohku hapusen kabeh lho, Nduk. Ora penting pira nek manfaate. Mboten enten manfaate, mboten sae, nggih. Dihapus, blokir kabeh. Memet ra kowe cah hadroh. Iya to. Alhamdulillah. Nek ngono kuwi napa, Nduk? Jenengan kok seneng rutinan ngeten iki? Grafika. Nggih seneng mawon Gus. Sampai Ayem- Senin Kemis panggah rutinan ini napa? Sing kok rasane piye? Ayem ngoten. Ayem. Nggih. Bapak Ibu sehat? Alhamdulillah. Terus keluargamu piro tunggale? Kula 3 3. Lah iki mang mangkat kok kos-kosan apa kok omah? teko ngriya. Berarti poso iki ning omah. Nggih. Oh. Pun mboten ngekos Gus. Oh ya wis ae, cocok kuwi. Iki nyapa to malah kemriyek kae. Kowe ngene iki lho cara poso awan ben roh wong wedok ganjaranmu batal kowe. Ya kaya ngono roh wong wedok kemriyek kae. Kaya wedhus ya dikawikne ngono. Kentir kok iki ya. Pegel aku ya. Heeh. Heeh. Margono deloken melok-melok ora tak omongni Mbak Ana wae engko. Heeh. Niki sangoni Mbak Kajiana jenengan Mbak Rafika. Nggih. Nek iki sangu sidang karo Riyoyo. Nggih. Nggih. Nganu kapan rabimu sirmu? 3 tahun malih. Wis duwe calon? Insyaallah. Iya. Lah kok dilong tahun kas. Hati-hati lho. Kerja dhisik Gus. Sing kono. Kula nggih kerja. Aja pacaran jane. Karena biasane rong karuan. Sing biasane dihubungi awake dhewe iki kok jodone ngono rong karuan. Kadang terope karo wong liya lho ya. Kuwi kudu kok amane lho, kudu kok jaga tenan kuwi. Nggih. Oh, mari cah hadro wis akeh sing ngono kuwi. Amsong ujung-ujunge. Oh, sangoni ya.
Sangoni karo kon dongakne Mbak Ana ngono tak ya. Nggih. Dongakne Mbak Ana Polet. Mugi-mugi panjang umur, sehat selalu. Amin. Rezekinya dilancarkan. Amin. Nggih, yen anak ragil. Kula anak tengah. Oh ya wis, anak tengah. Jadi orang barep ora ragil, anak tengah. Tunggalmu piro? 3. Oh sampean nomor 3. 2. Nomor 2, Nggih. 3 ya. Adike lanang, Nggih. Mase lanang. Mboten Mbak. Oh Mbak, oh nggih. Calonmu kerja ning ndi? Sanuke cah hadroh ngono, aku iki curiga. Mboten Gus. Ning ndi? Ting Ponggok. Ning Ponggok sapa ya? Ora mungkin nek kentus ora mungkin. Kentus sih kadang spek karaoke kok. Ora tos nesu. Heeh, wis niku pira wi? Iki ditambahi iki ya, duite Mbak Ana akeh. Digenepi 1 juta. Matur nuwun Gus. Ora nduk sik aku curiga nduk. Jenengan sering rutinan ini panjen piye? Demen ngajine apa enek? Nggih demen ngajine ngoten. Oh, yo panjen penak ngono ning pikiran. Nggih Gus, soale kan nek teng kos niku jibek ngoten lho Gus. Maskeran lho nduk, tapi nek perawan-perawan ngene iki nek ngaji kudu maskeran. Yo semua jamaah ST sing perawan-perawan maskeran. Bene sumuk yo ben. Jerene Cahadroh prayo sumuk, jerene Kentos lho, prayo sumuk to Gus. Sumuk yo ben nyapa majelis-majelisku dhewe kok. Dadi maskeran nduk, nek takoni wong, "Mbak, napa?" Macak bisu. Macak bisu demi menyelamatkan diri dari paranggarangan ya toh. Maskeran, takoni wong, ngono. Sing lanang nggih helm nyapa iki. Iki pun ngoten ya Nduk, sepurane sing akeh kula nek kalimate nek sing gelakno ati nggih. Nggih. Ngapunten, muga-muga kuliahe lancar. Amin. Nggih, pun. Makasih Gus. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku malah ngerti bahasa kating, kakak tingkat. Apa? Karo 0, aku imang lho, Pak Mario imang. Wes, sesuk ID nek ning pompa mulai dari 0 no. Ya ngono. Oh enggak, 0 koma. 0 koma. Sitok kas ora? Pokoknya Mbak Ana iki yang simer-simer iki. Ya jawe milioto sing ndi tos? Seremu sing ndi?